Rekoso kok bolo. Ditinggal purek bolo. Liwat iki. Muga-muga ya ora gosong bolo. Oke, posisinya banyune wis megum. Bar kuwi engko lek masak sekitar 2 jam setengah iki. Benine engko cilik. Cilik bening. Cilik ali legitik. Karo anu bolo. Goreng tem. Tempe garing. Ngalih. Wis juru masake. Iki jemputan gandeng. Iki posisine iki do tinggal purek kabeh iki. Ya kerja sama iki jemputan. Tinggal senam. Tinggal manicure pedicure. Gue harus senam. Kelane tempe, kelan tempe. Udah mau lagi kelan tempe.